Ingsun Prabu Tikus Jinada Narendra ing negara Gunung Cumbri ya ing negara Jurang Gandul wis pirang-pirang candra anggonku ngupati ana ngendi dununge Bathari Sri parandene gagal wigal tarantuk karya yo aku ora bakal gigrek tetep ngupati ana ngendi dununge Mbok Bathari Sri ye Patih Celeng Gemalung Mrenio
dadek nyaga ngaluhur dasar gagah warananipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu kuntap kota maning katong kece wali kece sadat setan wali kobra patih celeng demalung wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu tikus Cinata miji dhumateng kula pun abdi paduka inggih patih celeng temalung adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake dina iki mestine kowe ngerti apa kang dadi karepku te nggone nggih Setya Paduka madosi wonten pundi dunungipun Bathari Sri Mewah Bathara Sadana ya bener lan kabeh wae wadyabala ama-ama padha rungokno bangsane tikus bangsane celeng babi hutan wereng uler yuyu lan bulus kabeh padha rungokno kang dadi kandhaku wis pirang-pirang wulan iki aku goleki Bathari Sri bakal ketemu nanging aku krungu tembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul sinambi wara-warta ingkang binandung ing karna yen to Bathari Sri untat saka negara Ngamarta kuwi kesempatan emas kanggeku aku bakal ngarep basa negara Ngamarta bariku aku bakal goleki ana ngendi durunge Bathari Sri merga yen negara Ngamarta kuwi klebu negara ingkang subur makmur gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja jarine dalang-dalang kae lajeng kersa paduka kados pundi kerik lampit brungkat kimpul kajanglar singa barong budalke wadyabala hama bangsane tikus celeng bulus lan sak piturute tumuju ana negara Ngamarta bidal minjang menapa aja kaya bocah cilik budal liwat kedung banteng dina iki